Lo. Oh ana dalan ger, singane ger. Mohon untuk semua barongsai dinaikkan semuanya kepada Bobot Armat. Semua barongsai mohon dinaikkan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Yo. Ana dalan ger, singane bawa tarmat ger. Arah, arah. At. Ojo nganti dimplak karo singane lho. Sampeyan ana dalan. Alah. Oh. Alah. Tunjukkan atraksimu, tunjukkan kebolehanmu di depan masyarakat desa Sido Jati di omahe Bobot Tarmat. Yo. Maskote New Nagasaki. Tunjukkan kemampuanmu dan tunjukkan kebolehanmu. Singo mendem. Wah. Lo. Sang Raja Hutan. Lo. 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 No. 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 Yo. Dikeluarkan semuanya. Ayo. Lo. Yo. Inilah atraksi Sang Raja Hutan atau Singapura Rongsek. Lo.
Lo. Ayo. Pandu. Wisaka. Irabali. Dirasa. Baru naik. Yo. Oh, la, la, la. Weh. Lo. Yo. Eh. Oh, oh. Ah, eh. Ah, oh. Ah, eh. Oh. Yo. Hei. Weh. Hey, yo, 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 oh. Ya, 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 eh. Yo, yo, oh. Yo, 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 eh. Yo. Eh, oh, oh, oh. Yo, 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 yo. Lo. Eh. Lo. La, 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 la. Umlarin jagat umlar. Singa barokte. Yo. Yo. Lo. Wow. Ayo. Lo. Yo. Lo. Ocho kekeli. Lo jangan lagi muda. Lo. Yunaga sakti. Naso. Markeso. Jamisno. Persiapan. Joget bareng karo Mbak Erna. Lo. Awas. Irabali. Irasa again. Ayo. Lo. Dilihat dulu nih. Dilihat tempatnya guys. Ayo. Yo. Lo. Yo. Awas. Hei. Ayo. Di telur di sini. Di telur empatnya. Ayo. Yo. Oi. Lo. Yo. John. Ayo. Ayo. Tunjukkan. Atraksimu, tunjukkan kemuliaanmu. Di rumahnya Bowo Tarmat. Di desa Sido Jati C. Ayo. What? Yuk. Hei! Banyuwangi Mas Aliman. Ayo deh. Digoyang dong. Yo. Ho.
Jarak enom kadebu per-peran dunia jarak enom balik jarak enom kadebu terpekeran kalau menikah bulan Oke, apa sayang? Oh Jawa lah, nyanyi dewe. Hahaha, sakitnya dewe. Bos, bos. Kelingan Terus kelingan rada maju. Yor kelingan Rama Jemuyungmu Tresno kasih kasih sayange. Karep aku lakon melundur sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung beno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duwe Jambu alas kulite soklat sing dijagat areke begak ada gula ada semut durung wang jambu alas duk manis rasa senajan anteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu yo piye piye Masuki yo Ayo ger, keripik gedang godho telo ya ger. Titik edang ben padha krasa. Ya persiapan untuk Mbak Wulandari menjak kembar supaya mempersiapkan diri. Yo. Yo. enak Punggawa
Lo. Lo. Ayo gen. Yuk. Lo. One. Waduh jan, tambah bengi tambah gayeng. Masuk. Tambah panas tangannya liman. Sing seneng sindene. Loh. Abang-abang. Abang-abang cakar maute no gini. Untuk selanjutnya kami panggil pencak wedok. Ayo Mbak Wulan. Wayahe Mbak Wulan dari pencak kembar. Loh. Iki merupakan putri saking Ki Jogedan. Ki Jogedan. Landi wonge mang. Oh iki. Juga yang punya gelar seni pencak silat Cakra Sakti ya. Dari kota. Dari kota Karangloso. Tanggapannya lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah dengar tahu dijak. Apa maneh sindene, apa maneh Pak Kaji Aliman lho gue priyayi putih. Suwe tanggapannya lancar jangan tahu jajak kancane. Ya, untuk Ning Wulandari beserta kawan-kawan kami persilakan untuk naik ke panggung pagelaran keiring gending. Setruk. Yeay!
Dundung. Piye? Piye? Ah, piye? Sopo? Mbak Kia. Sopo? Waduh. Kesempatan hanya satu kali. Satu kali. Tidak ada kesempatan dua kali. Lamun banyak sekali ya kesempatan. Tapi kesempatan yang satu kali ini, jauh. Mbak, ayo. Bang Misno, Raja Pelangi sakota Lawang. Mohon naik ke panggung pagelaran. Juga Bapak Slosong, Bapak Walisun, yo, mohon naik ke panggung pagelaran. Yo, Bang Misno, Setran, sing duwe warna jaya, aku paham. Yo, Cak Sugi, bener wes. Lek gak munggah ini, aduh tempe goreng. Iya toh, aduh. Dilanjutkan untuk berikutnya siapa? Mbak Setia. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Setia Lukitowati, anak dari Mbak Kusnul Khotimah, supaya tampil ke Sasono Siti Pagelaran. Diri lagu Gubuk Asmoro. Erna Miki enak. Digoyang dong. Asik, asik, asik. Ayo dong, ayo dong. Yen liwat aku kelingan gogokan yen tak golek ning jagad kepatulisan warna abang tondo iki jenenge Gubuk Asmoro piye gawe taku adus tanpa pantang tanpa kloso apa tapoti ke taman Asmoro. Ora bakal kuku gawe kebanto wayawan jajan cerita jadetan satu hati
Nyetir sumilir diseret. Untuk Bukori Aceh. Bapak Bukori. Monggo. Bukori Aceh. Disuwun kalian panjenengan pun Bapak Tarmat. Disuwun sowan untuk panggung pagelaran. Yo. Bukori Aceh. Kok dilak-dilak koyo kelangan brutu ro ni. Kok mencak. Wayaku iso mandek iki. Ayo wayaku. Ada ditabuhi penak kok aku kok langsung mati. Aliman sentiman aliman ini. Penontonnya ngedoh ae. Gantengan sing main iki. Iya. Untune sampai rompang kabeh padha MC ini. Oplak kabeh wis. Bapak Tarmajeng duwe gawe bengi iki seneng ati. Untuk sound system. Di kenong tolong mati Mas. Urusan apa sing dikarep Di kenong. kemantenan iku acarane. Muga-muga Bapak Tarmat tak dungano akeh rezekine, aku lek mulih ditambahi bayarane. Bukori. Ya. Ya oleh makalan jur cuma guyonan. Ngene ae ketok 10.000. Aku coba melempar mangke. Apa Bu? Lakon kurang penak ya apa kan? Ora, ngono kon butuhmu kaya lha iki Jawa dikira bontot ditabuhi. Bialiman. Sentimen karo aku aliman. Heeh. Wis ora ganteng. Loh, Aliman, Brengose kok cenggereng. berngose karo cuci roto. Ayo. Heeh. Kaji Bu. Oh, kaji apa? Loh, kuwi kenane ngulon. Oh, ngulon aku kuburan lho. Loh, ngulon. Mlaku ngulon ning sakune urung ono sing istirahat sih. Mari nomben lek duwe rezeki akeh ya langsung ngulon Cak Aliman. Laune Cak Aliman yo, amin. Wiwit biyen mula aku lan wis kandha. Aku wong desa. Tabuhan sing penak lho. Oh, Wah, kon kok ngamuk ae Bu. yang main di Di penak-penak kok. main di omahe pendekare dan main ketak-ketuk iki. Yo maksudnya ya apa maksudnya? Tabono sing penak lho. Oh sing penak. Tabono situ-situ lho. Waduh kono aja ngamukan lah Bu. Ya ora ngamuk. Wong kabeh penak-penak wong aku kentang-kentang. Iya rada rono lho, mencau ditabuhi. Pisan tablek. Ora waduh. Iki mari mangan anu lah iki gak ono paling. Wiwit biyen mula sing penak. Arek-arek iki cangkeme arek-arek iki lampun e.
Woi, panjake kocluk e. Loh. Lah kok ini ngamuk ae lah kare. Kon seneni kok. Mbok melek. Sopo sing main iki? Lah iya. Bukuri aji. Lah, Tabuana sing penak. lah. Apa kon ngejalelekan mbek aku? Wah! Kalau aku. Nabu sing penak. Tabon sing penak. Situ-situ. Wis. Iya iya. Tabono bareng perune cek Nah. kompak, cek kompak. Panjak lah kare njoproke. Oh. Mari ngono piye? Kok tuku-tuku kacang kono. Woi, ngawur. Man, tabunin kompak man. Aku coba. Wah! Ora teges. Maksudnya bareng iki lho, mbak iki lho. Mbok ngerti ya? Sopo sing main? Siapa sih main? Bukori. Lah, Iraku punya main. Waduh, Iroku. Apa Iroku? Waduh, kone ora tau sekolah tau ya apa? Iraku, Apa ya? Abu Kori. Oh. Loh, oh, kan aja ngelene jenenge Bukori. Bukori ku ana maknane kok. Ono manane? Iya. Piye? Lek Arabe. Heeh. Pak dong nabu kok kakor ora kasori. Heeh. Bukori. Oh. Dong. Wiso e. Joko isa Joko. Ora angel. Ojo. Kak, Joko aja angel. Iya. Ayo. Enggak apa-apa. Oh, awake segala bidang selalu bisa. Iya toh. Iya. Pelawak. Pelawak. Apa? Kon pelawak. Ora ya wong iki. Gak ngono pakaiane kok apik temen. Tuku kok. Ngono. Selambu ngono anggitmu. Masa iki pemean dingenane sing jare ilang paling. Kata-ganti terus ae lho nyauti pemean ae. Lah kon mulai biyen pancet ireng-ireng ae. Akhirnya awak duwene ireng iki Bu ora tau nyaut. Lah aku ngono ganti-ganti. Oh anjir pakaian sak lemari, mbok kabeh, Bu, bolong kabeh. Mulane ilang-ilang terus saya taplak di meja ilang terus. Lah iki taplak di wagir winginane digawe kak. Iya, iki apa? Marang iki ya ombol-ombol kok. Iki ombol-ombol kok iki laro kan ombol-ombol roboh. Iya. Ya iki tak gomole. Aduh. Takoni profesional. Iya lah. Heeh. Lah ndi ana pelawak roboh digawa. Ngono. Ayo. Oke, thank you. Oh. Iki Pak Tarmat iki rupane. Iya sing digawe. Heeh. Hei. Tawangane anget. Ngono. Iya. Oh, karo Pak Misno digrojok terus saya. Iya. Aku paham kok. Iki ndek gawe ya. Ojo kuwatir. Boyo kok jangane wasin. Duh, ono ojo ngono. Wan. Hih, Ngono kula pendekar kaya ngene kula ngirisi iwak kok cilik-cilik. aduh. Ri, ngawur kon. Kawur ya apa? Sakmene-mene. Waduh, kon kok ora meleh kae. Aduh. Wong cilik-cilik sakmene ya telu ya papat lho. Iya. Pendekar lagi ngirisi iwak kok cilik-cilik. Enak. Enak apa? Langsung Langsung apa? Langsung aku langsung laos iku. Weh, koneng-koneng pas aku lek wae tak cokot bae laos. Wah, kon ngawur kon. Ngirisi iwak kok cilik-cilik kandhanono. Heeh. Ben-ben iku sing rada gedhe lho. Sing gede-gede. Iya. Lah kon sakmene kolu ah. Dong, arek kurang ajar. Ayo. Ndek ndi yo lek wong ngirisi iwak yo. Lah ya cilik-cilik kok Minimal sakmene. 4 cm Iya. persegi. Sak Iya meter dong. kan lho. Oh, ngawur kon. Aduh, dilanjutno Mas Aliman lagune sing penak. Monggo. Hey, hey. Oh, hey, oh. Mas Fitra. Yo.
dong dong tak. Dong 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 dong. Dong dong tak. Dong dong dong. Bukori kate gendeng le. Kok ditanggapno iki ana terop. Seblakran iku ngono iku. Rene lho. Kok ora karo-karuan yo. Ya kok sing krungono lho penak kok. Aja purian lah. Lho. Are jan. Lah kare wong ngantuk ya budal. Aja purian. Kabeh penak-penak aku dhewe siji. Ora penak iki. Wah, jan kok dhewe. Heeh, mokongan. Ya ngene kan ya malu didelok wong akeh iki. Endi kan kok delok? Ndi ku akeh no. Kano. Lah ndi ngetmu resik ta wong-wong. Oh, di Lah kabeh. ngono kae wong delok kabeh lho. Halo. Lah kabeh lho pencacing ganteng nek aku dhewe. Ayo kon ireng, ayo wasno kon ireng. Iki tambahi kok dares iki. Iya Bukori. Dilanjutno. Lagu sing tepak. Iya. Guys, iki ewange akeh. Ora iso. Lah iki ewange akeh padha Iya paham. Lah iya. Iya. Ayo Mas Aliman. Lagu sing tepak. Wis tepak. Wis tepak. Kon goyang. Kon selamat Nabi. Yo. Wis. Ora tepak. Hei, untuk muntah. Hei. Untuk entek malah kaya luwak. Lek mangan pas aku lek. Lek ngomong man. Yo ngono saiki. Man. Ya, bersyukurlah. Ah. Saat ini kita diberi kesehatan. Sehingga iso menghibur masyarakat desa sido tadi di omai Bobo Tarmat. Iya toh. Karena di kini wah awak dhewe nganglang jagat. Engko manusia dibakar hidup-hidup. Ngono, temenan. Iya, jangan pulang dulu. Nanti saya dibakar. Lihat saja nanti. Duh. Oh iya. Bukori panggang. Ayo Mas Aliman, selamat Nabi.
Wah. Ya apa? Cemplang. Dor. Mesti ae. Anane mang penak. Piye anakmu apa? Iki anakmu apa? Iya. Joko ae saiki mana iki? Lah iya. Bapakne potongane kaya gong glundung. Anake ayune kaya ngono iki. Ya ampun. Sing cilik iku mang ya anake pisan ah. Penake duwe anak gedhe kena nyaur utang. Ya apa? Ngomong Sing genah kon. Ojo wiyah-wiyah kon. wah iya kan deket tanggape wis arek cilik saiki mau jasan kon. Biyene campur aku mosok ngene kon. Lambemu suwek kabeh. Kowe kuplungan. Waduh opo ireng. Biasane kon iku gawe anu. Wong Islam. Oh iya. Ro Islam. Iya. Artine Islam ro. Apa iku? Hah? Apa? Oh, takono ahline. Kan iso. Ora iso. Ora iso kok. Islam, Isya, Ya, subuh, lohor, asar, ya, maghrib, ya. iku artine Islam. Oh, ngono kok. Ngerti kon? Kan kok pinter ya kok. Hah? Oh, sekolah, pendidikan, lulusan SMA. Akeh aku. Waduh. Apa ngono SD? Waduh. Aduh. Tamate kelas piro? Ayo. Kelas 1, kelas 2, kelas 3 lulus kuliah. Tamat. Malah SD. Kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6 lho akeh aku. Putumu lho nusul. Aduh, waduh ngono ya banting ya. Dong, kene dong. Kan malah tak banting ya. Nih, iku mbokne. Ayo, ini. Bu. Cek dadi ya. Wani ngomong sing genam ya arek yo. Kok sing dadi apane sing dadi? Lho winginane di dadekno ta pancen regane larang. Tapi ye winginane di pasar kaya anu. Wis iki kadang karang kloso didang kanjenake sing padha kloso. Engko diterusno maneh. Engko diterusno maneh iki debuse sing akeh banget. Iya. Ono adik Risma saking teko Karang Ploso, merupakan putri saking Rohima. Monggo, Ning Risma, latih sing tindak wonten sasal Pagelaran. Kering tembang kita bikin ding. Ayo dilanjut.